Nomor ini. Sumbar lento bumi kunci malutung kuntur katuk oh kumokang joloni di kumimpang penyukumambang Sang Wisnu Bathara Sigra kalebur bumi oh hey kabeh para wadya homo kula waspadake ingsun tikus jirata ratu ana ing negari Panggralun. Hei, Yayi! Yayi Renggani Suro kula wonten imbalan ing ajawu sinuwun lan kowe didya kala yaksa lan rekata didha kula wonten imbalan ing ajawu kula wonten imbalan ing ajawu sinuwun lek nompripatmu jerengen gobokmu lagi uga iki mau pun ningsun suwita ana ing negari Ngastinapura aku suwita ana ing negari Ngastina alan Prabu Duryudana wis tinampa nanging ana syarat srananane Yayi Renggani Suro sranat-sranatane menapa sinuwun dina iki aku kudu ngalang-alang yang gone para Pandhawa mbendung kali ganggo sakwise aku ngalang-alangi banjur aku tinampa suwita ana ing Prabu Duryudana. Oh, ngaten. Sinuwun. Yo. Sawangen apik awan iki timbang bengi. Yo, rekam. Rekam. Rekam.
Tapno Poro Wadyo Bolo satu kupi Gajah Gelar Singo Barong Kabeh Dibiwi Wong Lanang Baton Gowo Kegaman. Hei, poro awo-awo tak dudoi coro seragenan. Oh, ini coro seragenan gitu, Mal. Hati-hati.